ten mriko boten wonten Gus. Kok abot temen niku iki rek. Gus. Yo. Tak goleki ana nggone papan pulus loko. Nalikane ndaramu ketemu Sang Mabudengrat, ketemu Dewa Ruci biyen, Cung. Nyatane ora ana. Lho, dadak ora digoleki mara-mara. Ketemu Cung. Brejeh ana apa golek aku? Kula niki dipun utus Ndara ing Made Gandandara Janaka. Ngupaku kaya dhewekne, Gus. Nggo wangsul mboten ten Yodipati, mentuk mboten ten gene Ngamarta. Sareng kula monggo dateng kasatriyan Madukara ngoten, Gus. Nggih, Ndara, monggo kali kula sareng wangsul dateng Madukara. Wah, ono apa iki? Kok ora penak atiku. Mboten wonten napa-napa, Gus. Mrika sampun dipun tenggo. Ndara sinuwun Puntadewa temrika. Ndara tresna temrika. Prabu Kakrasana nggih wonten mrika. Yo. Yen wis padha ganep ana nggoning Madukara, ayo Semar, Bagong gantenono aku tak bali menyang nggoning Madukara.
Brontojaya meturung marang Adi Yodipati. Brontojaya napa utarakno aku kene. Kakang Yodipati kakang. Kula niki lak inggih gadah kepinginan anggen kula ngandhut switaning krami ngemben pepasing alah menika kaya-kaya pikajenganing ponang jabang bayi mangke upacara jamasan kula kepingin Kakang Yodipati ingkang nyirami kula ingkang jamasi Brontojaya Kakang Yodipati. Werkudara kelingan pawlinging reksi Narada aja nganti jepok sembugal karo wanita nadyan to garwaning dhewe sak jabaning selapan dina. Werkudara ora nyemauri kok menggereng tok iku karep ora apa. Lah iki yen tak rasakake dudu kareping Warasbadra merga ponang jabang bayi kang dikandhut iku nyidam kepingin Adisena sing ngramasi kepingin Adisena sing njawasi. Grenting aja saiki yen njaluk tak kramasi dina liya wulan liya aku gelem ngramasi. Werkudara ana apa sajane wong mung sak tasaning dijaluk kok njamasi Brontojaya ae dadi kok rewel kok angel ora semaur ora duweni kesanggupan ana apa iki sak temene. Seno sing dikandhut ponang jabang bayi iku lak yo putraning Brontojaya. Umpama wis mijil iku lak yo kepetungane anak-anakmu dhewe kaya ngono. Kakang Yodipati kakang, monggo kakang panjenengan sirami, panjenengan jamasi wonten wingking Brontojaya menika kakang. Adisena Yayi. Para gak gelem iku regane apa? Brontojaya iku sapa? Sembadra iku sapa? Yen pancen Yayi Yodipati iku tawaduk menyang Bathara Kresna. Lah wong Brontojaya iku adike Kresna. Apa ya ora manut sliramu karo Bathara Kresna? Jamasana ya Yayi, Dusana ya Yayi. Aku gelem ngrawasi nanging aku njaluk kekarepku dituruti. Sik ta. Wong katene ngramasi iki njaluk ijol iku njaluk opah kaya apa? Dik guru ngerti ae. Karepe Werkudara. Yo. Yen karepku dina samangko aku gelem jamasi Brontojaya, tapi aku duwe pasang kiri. Ponang jabang bayi iku raga raganing Janaka sing duwe nanging roh alusing ponang jabang bayi iku anake Werkudara.
yen sarujuk Brontojaya tak jawasi, yen ora sarujuk aku gak. Aku tak bali menyang Yodipati kaya mangkono. Aja kaya mangkono Sena, Dik. Mesak napa nang jabang bayi sing dikandhut Kakang Werkudara kok ngaten Kakang. Awrat sanget panyunan panjenengan Kakang. Pun setuju ta Kak? Yen ora setuju aku tak bali menyang Yodipati. Kenapa? Kakang Mas inggih Kakang. Sarujuk Yayi. Engko sing siji bekengkeng, sing siji padha bekengkenge. Lak ya tebaing pasulayan iki ora ana sing gawe baku lak ya ngono. Kudune sing siji seleh, sing siji bekangkang. Lah ngono. Kajengipun Kakang Prabu dos pundi? Wis sarujuk ana apa karepe Yayi Bratasena? Mbuh, kudu karepe ngopo? Mara nggiyana lak ya ngono. Nanging kula awrat menika tasih anak-anak tembean menawi disuwun lak kula kelangan. Kula lak nggih kelangan. Sik ta. Brontojaya ku wanita sing subur ya. Engko manak siji 3 wulan wis meteng 7. Tak walik ah. Lu wis umur 7 wulan meteng 3. Lah iki sing bener ngono. Inggih Kakang menawi kados mekaten. Monggo Kakang Yodipati panjenengan jamasi rakyat kula pun Brontojaya. Wah, yen sarujuk raganing bayi sing duwening Janaka nanging roe bayi wer iku anakku iku Sena sing duweni kacarita kananing Dananjaya ngarujuki menapa ingkang dados pikajenganing Sang Yodipati nganakaken perjanjen Sumedya Brontojaya diajak wonten ing wingking ana wujuding jrambah suci kangge anjamasi nalika semanten Werkudara sampun pikantuk pamuling saking Sang Reksi Narada suwene selapan dina aja nganti jempok senggol karo wanita nadyan to iku isih kapitunganing garwaning dhewe. Leno Sang Werkudara. Kacarita Dewi Brontojaya dipun jamas. Rumangsa jabang bayi kang ana jero kandhutan seger, sunyah, seger sunyah. Mula gedene kaya diubuhi. Ing mriku jeriting Sang Brontojaya bengok bukai lawang 1 2 runtut 3 4 5 6 nganti 9 kersaning yang pandhampa nang jabang bayi kang ana sajroning kandhutaning Brontojaya saknalika mijil kakung bagus warnane mripating blalak-blalak kaya Sang Marbana Paya.
Jabang Bayi kaya gak iso meneng. Coba Kakang terno nyanyi Bratasena ben dipangku Sena. Kaya ngopo malah Jabang Bayi. Bos. Gus, sampean pangku konang Jabang Bayi. Niki kok korek, Gus, sampean pangku. Lho. Dong, ngene. Dong. Gendong. Ndara gedhe dadak. Menengi lho. Lho. Ora nyedot. Lho dimpengi Ndara Sena. Wah, lho kok iya ta gedhe lho. Lho susune sok lower ngene ya. Dicecep lho kok iso wabuang ngene ya. Ya segere rek. Ya tutup-tutupno. Aja dumani adang bareng tutupno. Segere rek. Digendong ibune Porek, digendong budene Windy Porek, digendong budene Anisya Porek, digendong Sena dadak meneng. Kleson antarane kleson arek. Kleson. Ya carita. Lena sang Werkudara. Wau ta sampun kawula cariosaken. Mboten kenging begang bandrek kelawan wanita nadyan to menika garwa ning piyambak. Lantaran Jamasi ingkang rayi Branta Sekarya Brandajaya. Jempok senggol kelawan swijining wanita. Wayu ingkang sampun nyalira ana raga raganing Werkudara. Sumedya menika kairep dening Ponang Jabang Bayi. Wahyu Hidayat manjing ana angganing Ponang Jabang Bayi Bayu.
mancal-mancal bareng digendong Pak Woni kok ya menang dapet sirep tentrem. Niki kantun bancaki brangkoi nang diparingi asma ngoten, Gus. Janaka inggih Kakang Prabu. Setane agel mau yen laire po nang jabang bayi mungguhe kasare anak Janaka nanging aluse anak Werkudara. Sena mbok paringi asma sapa po nang jabang bayi putramu iki? Wah, nunggak seni marang jenengku Bonang Jabang Bayi tak jenengake Abimanyu kaya ngono. Sineksenan geter kelawan pater. Diparingi asma Abimanyu. Surak. Brontojaya wis ae. Brontojaya wis sumber petak minto lawan gawe rusake kahanan ing Madukara. Sapa abamu Ladalah Nalendra ing Plangka Wati Sang Prabu Angolati kang dadaranku tak jaluk Brontojaya. Dina samangko tak jaluk Sumbadra. Brontojaya iku bojoku. Ibarat sedomo bathuk senyari bumi. Senyari bumi. Bumi sak cebloke pomangkate mbok jaluk aku ora trima. Sedomo bathuk-bathuke Brontojaya wong kang tak tresnani. Mbok jaluk tak tohi pati. Yen wis gemlundung sirahe Dananjaya, buru kena kon boyong Brontojaya. wah mandi sabdamu Janaka Bojomu tetep tak jaluk.
ana ing Grojogan. Prajurit apa ora ana Senowati? Ana bocah sing ngambul drewa bawang. Bocah isih durung cukup umure dadak mangsa ana penyudan. Sapa asmamu Raden? Abimanyu aranku putra Janaka. Aja mbok bacutake ngridu Kanjeng Ibu. Brontajaya sumingkira saka kene. Oh, arek cilik ngerteni apa? Cah cilik ngerteni apa? Minggato saka kene ibumu tak mulyane ana nggoning Langkawati. Apa abamu yen wani ganggu gawe karo wong tuaku wadon? Sutik aku nyawang sunaring srengenge yen ora gawe bakti ning Prabu Amuk Mulati. Iladalah wani karo wong gerak. Oh, durung cukup umur tak setorno nyawang longgo getihmu barep. Dasar kawontenan Abimanyu kadung asta raja minuta. Asta tangan raja ratu. Mintuka racun landheping pitung racun astaning Raden Abimanyu. Ratu ing Langkawati kena astaning Raden Abimanyu sirna margalayu manjing ana ing angganing Raden Abimanyu.
Damsa ana peryodan Prabu Angolati Nalendra ing Plongkowati pungkasane ya kalah karo putramu. Kabaring negara Plongkowati iku suwung Janaka ing tembe Abimanyu kongkon dadi satriya ana ing Plongkowati. Sampun paripurna anggen kula gelar suraosing ringgit wakucal purwa kang tinata kanthi tatanan tontonan uga tuntunan. Tatanan kebak pranatan tontonan bisa gawe senenge kang amirsani, tuntunan bisa nuntun marang marganing kautaman. Gelaring wakucal purwa rinaos kanthi regu regeng renggeping swasana. Ingkang ana kita dadya sesirik ingkang becik kita dadosaken tepa palupi tuladha. Dewa-dewa sampeyan nurunaken sekaran kang arum gandane. Ayom bumine tentrem bebrayane. Slameto sing nanggap, slameto sing ditanggap, slamet sekabehane. Manggar mancung sining cepan sekali merdeka tetep merdeka krida budaya jaya salaminyo.